Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel YouTube keluarga Mas Gobong. Halo pemirsa, enak aku tuku sandok apa ya guys? Kok belang? Lagi kita kayak krim, iki ora. Ini dapat sayur dari Mbak Kemi guys. Apa namanya? Sana itu memang setiap desa itu punya tradisi masing-masing ya guys. Aku memang mau yang angok jagongan ngono guys. Udah wis ready kabeh, wis mateng kabeh guys. Iya yo. Ape rono angok-angok iki yo. Anake iki wis ahli kabeh guys ngurusi masak-masake. Mbak Puji, Mbak Sripa. Jadi aku rono wis kabeh yo. Yo wis aku yang nama angok-angok. Aku memang pulang karena apa namanya? Aku juga mau nyumbang buah guys. Ada acara, aku juga belum beli gawan-gawane tetanggaku, karena ini sudah bulan Sapar, udah selesai surone, ganti hajatan. Tetanggaku ada acara nikahannya. Kalau di tradisi di Cepu yo guys, mayoritas kebanyakan itu kalau besok ketemu pengantinnya, sorenya udah boleh nyumbang buah ngono. Justru malah besok kalau sore sudah selesai acara nih. Ini ngono nek Jepang kan gak pemirsa. 3 hari berturut-turut. Jadi misalnya hari-hari ketemu nganten, selesainya subuh. Nek kene gak, kadang habis zuhur udah selesai. Terus nek gak ngono kadang habis asas gletak mandek. Jadi hitungannya nitik ngono. Nek nang Cepu ngono. Jadi aku belajar di sini guys ngono. Terus ini tetangga biasa guys, gak saudara isya tetangga lah, tetangga. Beda RT ngono. Nah, aku dadi iki mau tak guyoni. Wis bar kabeh gawehane. Udah guyon guys yo. Ya aku yo konone memaklumi guys yo. Aku yang ngopeni oman dhisik, ngopani anakku terus rono. Walah, wis di-handle Mbak Sripa dan Mbak Puji yo, anake Mbak Kemi cewek semua, guys. Wis di-handle. Jadi jagongan ambek menehi gula karo beras nggo imbo. Di sana memang tradisinya seperti itu. Ning Jepun lah aku yo ngono, guys. Pernah tak ceritani kan. Jadi dulure duwe acara cara monone yo nek ngarani dandan omah kuwi mesti gula. Nek gak gula teh, gula beras gula. Les pokoknya ngono lah guys. Penting intine sembako ngono. Nah, ya aku ki ngerti dhewe pas aku dolan merah ki kok ana gendeng susun-susun terus Mbah Kemi ning jaba tunggu jagung ngono. Jenengan ajeng acara napa, Mbah? Alah, Nduk, mumpung terang, gendengku tak ganti, duwe dhuwit terus tak tukokno gendeng, Mbah Kemi ngono. Oh, nggih. Tenan, guys, aku kira dhewe yang wonge cerita dhewe. Terus aku tak pikir, oh ya berarti duwe gawe. Padha wae. Terus ya kuwi hari-hane aku kesana nganguk. Terus apa jenenge tak pasrahno Mbak Kemi, aku yo awal sithik pulang anakku ngantuk guys. Mas yo iso turu nang kamare mae apa tante Deni jenenge anakku iki ora kerasan. Terus juga aku harus nyari gawan kanggo nyumbang buah di tetanggaku. Di sini memang seperti itu. Nek ada acara dandan omah ngono ku mesti ekek-ekek sing yo istilah secara tidak langsung ku cara mono kene iki ngekei gawan, terus engko dikei jangan, ngono nek di merah seperti itu guys. Dikasih nasi sama jangan. Aku niki wis belajar kok bisa. Aku ki masih belajar guys. Omah-omah apa meneh pasti ada perbedaan tradisi dan budaya. Aku nek gak ngerti takok tante Deni. Oh iki carane piye? Oh iki carane piye? Ngono guys. Sayurnya mantap guys, tak review pemirsa.
Gue mangan pawon mbok komen kok. Mbak Eka. Tapi paling penak terakhir mangan kene guys, nyaman aku suwi gak tau mangan pawon. Ini langsung tak panasi pemirsa, takutnya yo kuwi lah mau dicedak-ciduk guys yo. Tapi masake yo gak isuk-isuk nemen kok isa awan. Aku mau orang wareg bareng mangan tonjokan pemirsa. Mangan tonjokan betul. Andene aku mumet gara-gara kucingku gak mulai guys. Terus muga-muga engko ketemu. Matilah nek ketemu. Wedi kungo ganggu kenyamanane tonggo, guys. Aku memang yang mau rumah sani karena rumahku jauh. Misal jangane diwehno kiwa tengene ora apa-apa aku. Tapi bila diterno Mas Fian iki mang aku ya wis leren gletak sedelok misal iki mang. Aku ku nek awan iku tak sempat narik kita setengah jam merem. Engko nek gak ngono sirahku ngliyer pemirsa. Tak dhisik, aku wis bar mangan soalnya. Jadi kenapa aku udah pulang kok? Soalnya aku arep buah. Aku lagi bisa belajar pemirsa. Tradisi ini kaya apa, aku kudu piye. Ngono aku sing aktif pemirsa ngono. Karena aku ngrumasani, aku rumah tangga itu hidupku bukan untuk diriku sendiri tapi juga menghormati saudara-saudara yang lain, kerabat yang lain, ada apa dan kage. Kita sing semangat aktif untuk belajar. Oh piye iki serawunge karo duwe. Oh nek dandan omah iki nggo gawan cah. Nek soal ekek-ekek gawan iku hak pribadi yo guys yo. Kuwi hak pribadi masing-masing. Bariki aku tak laren sik lho. Salat, salat terus. Mbok bingung aku misal nunggu adem sik yo. Soalnya sebenarnya kan ketemu ngatan saya sebenarnya. Tapi kan aku ribet ngurusi sekolah, ngurusi apa dan budal sekolah. Dan tak menang. Terus aku mau guyon karo Mbak Puji karo Mbak Gemi. Aku pengen tunggu awan. Jujur. Mantuk aku ngono. Padahal sini aku golek gawe arep buah misal. Aku nek tanggo plek iku yo sak gelemku sih pemirsa. Oleh kendali yo. Sik dawa iki aku gawan. Mesti nggo gawan. Ya umumnya nyumbang buah apa sih guys? Beras, gula, mie, ya ngono kuwi. Dan itu apa meneh aku kan belum pernah ewa dadi yo icir. Tapi jenenge nyumbang buah kuwi tidak bisa jadi patokan bahwa nanti kita akan dikembalikan sama karena pemikiran orangnya enggak sama guys. Kayak aku ra minteri loh guys, aku mau cuma cerita. Aku memahami omahku adoh guys. Samane apa titik dulur ana acara apa gak iso suwe. Soalnya aku yo mulai lempet-lempet. Ngakek mangan anakku. Jangan tak amat. Terus ini mulai gimana aku pengen masak, aku belanja ngelejah sini pengen ngoseng kacang, aku pengen seneng tumisan. Jujur tak masak sayur sop. Untuk tonjokan. Untuk jangan. Memang di mana-mana amek duit, wongin duit. Ya sambatan yang menunggu guys. Pasti ingat jangan. Aku jaga nih sing wes guys, seperti ini nek mampu. Kasih pun.
Mbak Eka nge-TP saya lho jeneng ngonten iku ya adol omong ya, guys. Mbok kon meneng ayo, mbok kono meneng ayo ora iso. Yus kumang guys, kita melestarikan tradisi. Aku yang mumet kucingku rada ngule. Aku kudu nangis iki piye? Cucu dolana. Aku wong cepu iki nek nganu ngene, guys. Kawane ngene. Kawane nganggo ngono kuwi. Aku ya anut wong kene, guys. Anut dikei ngono kuwi, engko dicateti pendarate. Oh, Eka mantune Mbah Raji, Diraji, Pak Raji, nggowo ngene-ngene. Nek aku sumpene wah, ya dengan rezeki ya guys ya. Wah ku ya perencanaane mateng ora mok karek omong, sesuk wah. Mas yo sisteme kadang kala ngono ku drop-dropan kok bakul, engko nek wis gletak bar wah terus disauri. Cuma kan gak senyaman nek awak dhewe duwe tabungan duit dhewe untuk ngurusi anu guys. Nek aku lho ya wong prinsipku iki gak sama guys. Sepenting padha rukune ngono aku ngono. Aku yo ora sok mintere wong aku yo sik belajar. Wong iki belajar terus gak ono wong iki pinter terus pinter dhewe iki gak ono. Kabeh belajar ya. Wis terima kasih nonton kontenku ya, terima kasih buat Mbah Kemi atas jangane. Aku gak pikiran nek omah aku adur dikek ra apa-apa, sithik cedak-cedak lah aku yo ngono. Dikeki moro rene iki Mang Mas Fian aku yo turu ora tak konten wong aku mang gletak sedelo ngono ya. Pokoknya sepenting kita ambil hikmahe ngono ya. Ora blokakan perdebatan komen rono rene, kita saling menghormati. Yang penting kita tidak melakukan kriminal ngono. Ya terserah pemirsa, suka saya monggo, gak suka gak apa-apa. Yang penting saya tidak menjelek-jelekan orang lain ya. Tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.